Ndodok delok jarikku wis ora apa-apa ki suwek lho. Kandhane niken Salindri ki nang YouTube kondang kok wisan sinden sing ngentekno jarik. Kula punika anu Kalisari. Kalisari Ndiase. Asem iki nggon begenggek tok to iki. Begenggek itu apa Pak De? Begenten. Begenggek kuwi telo diparut terus digoreng dikai gula kuwi begenggek. Oh ning nggone berarti ning nggone Kediri jenenge jemblem iku Mas. Ya itu. Kalau di tempat saya itu namanya begenten alias begenggek. Oh alah lha kuwi begenggek rasane enak iki Mas. Wah enak jabang bayi kok. Piye? Iso punel lho. Aku seneng iki begenggek kuwi. Kowe yo doyan begenggek. Siji, loro. Ayo. Telu. Lupii. Ya seneng meno. Seneng aku kuwi. Aku seneng kok kuwi. Yo, saiki ngaturke pamriyah supaya omongan ora dhewe, omongan ora ijen. Iki ana Mas Gareng. Ayo. Gareng saka Bojonegoro, Jare jenenge anyar Gareng Tipes. Ayo. Gareng Tipes. Engko nek mundak larang anu, celukane ya saya berbobot. Oh ngono. Gareng kolesterol. Oh iya. Nek saya larang neh Gareng stroke ngono. Lah kok medeni malah jeneng penyakit. Wah luar biasa. Diaturi minggah ana ing pepanggungan. Selindro sing krasa serampatke wae. Oh ya. Karaben gobios golek keringet Mas Gareng. Ayo, monggo Mas Gareng omong-omongan ning sasana budaya. Yuk, ya yuk. Dibiat ayam. Wilujeng dalu selamat malam Mas Gareng. Wilujeng dalu. Selamat malam Bu Limbo. Wadah. Bertemu kembali di Desa Beji. Nggih. Alhamdulillah. Pripun? Piantun mriki katon rukun. Oh, ngaten. Wong samene mbane madhep rene kabeh. Oh. Ya ya wong tontonane ning kene kok. Tontonane wayang ya ning kene mosok arep enek sing madhep rono kan yo ndak. Enek sing madhep rono kok. Heeh. Tukang gong. Oh, ayo netepi kewajiban wae yo nyang tugase ngono kuwi. Alhamdulillah. Saged makempal. Heeh. Wonten ing Desa Beji. Beji. Teng dalempun Bapak Sukemi. Wah, luar biasa. Luar biasa sanget. Dugi pun disugata. Kanthi sae. Nggih. Ora mokal wong jenenge Sukemi kok. Wow. Kok ngaten, Mas? Lho Sukemi punika mengko werti mengko karep. Oh, asma Kinarya Japa. Pak Sukemi. Sukemi. Jajal coba. Punika kula artekne persuku kata. Weh.
Coba Per kaya huruf. apa? Nggih, pripun? S. S. Punika saking tembung sugih bener ing kanistan. Sugih bener wedi ing kanistan. Sugih bener. Wedi ing kanistan. S. S. U. Ulah kridaning bebrayan utawi sesrawungan tan ana kuciwane. Bermasyarakat tidak Bermasyarakat mengecewakan. katitik tamunipun nggih kathah. Oh, sing dongakne yo akeh. Nggih. Amin, amin. K. Kagungan putri kalih asmanipun. Kalih wujudipun ingkang paring asma angka setunggal Mbak Angel. Heeh. Angka kalih mantene putri Mbak Sevi Yulia. Mbak Sevi Julia. Wah, kok yo roh ae lho. Roh aku kok. Wis. Ponakane Mbah Mantan ndandah. Kawi elok sanget kahanan wonten ing kan dalu punika. Katon rame. Regeng gayeng. Nggih. Sing nonton akeh. Kathah. Wi artine Dilanjut M. Punika menghibur masyarakat wonten ing beji saha para tamu kanthi nggelar wayang kulit dalang Ki Akbar Sahalam. Wah, wen ngomongni Sahalam iso matep Sahalam. Wah ya. Ya difaseh-fasehne kok. Kol-kolah kubromu iya no. Ton pondok lho Mas. Wah ya, pondok tebu tebangan. Ora, pondok bersalin kok. M mau ya. M. Sing terakhir I. Oh I. Wah. Dalang ora roh. Tak jegelongke meksa ora iso. Hebat, pinter, cerdas kowe. Iki dina pemeriahe gareng saking Bojonegoro Gareng Tipes. Wah. Sapa sing guyu? Tipes ki apik lho, Bu. Kok iso apik lho wong jenenge penyakit to apik lho. Hati-hati ben gak kena apes. Tipes ki singkatan. Oh iya no. Hati-hati men ora kena tipes. Apes. Tipes. Oh tipes. Ora kaya sampean wong dalange wong tanggapan nang kedewan kok teko Jawa Tengah iki lho. Wah ya turu ora krasa kok. Ngene mbok takon wong ning dalan. Heeh. Ning dewan iki nggo endi ngono. Sampean kok ora takon tur dalan piye? Ya ora takon wong kahanane turu kok. Ora takon. Berarti sampean bingung mau? Bingung. Beda ora aku. Lho. Sampean tekan kene mau jam 4. Jam 4 sonten. Lho, kok iso sregemen lho wong aku teko kene jam 8 kok teko jam 4. Jam 4. Dugi mriki kula. Disiplin ya. Oh, disiplin. Wah, jan kuciwa Mas tapi. Pripun. Mriko nika wonten bulak to. Kebelet pipis Mas. Wis ya, yo nguyu. Adoh lor adoh kidul. Ayo. Kula amping noteng wit ngeten. Ais guys gak betah kok. Ayo. Ling-ling wah samane iki ya. Kula bupis noteng wit ngeten. Lah kersane malah lho. Ana manuk niku lho ngisena wong. Manuk perenjak. Ngisena wong. Wis tak tokno caitik ngono. Cilik. Wah, semi cilik ya ben nggonku dhewe. Ngaleh nggon. Sadi mriko malih. Terus wonten kandang, Mas. Kandang sapi. Ayo kula kandang sapi ya. Kula depisno mriku. Aman iki mbrak kene wong sapi. Kula nyeti manuk ya ora enek lah. Ora ono, aman. Heeh. Kula tokne malih, Mas. Ayo. Lah niku lho, sapine kok ya muni. Munine piye? Moh ya ben aku kanggo kowe. Asem iki ngulane malih, Mas. Ngalih neh. Kowe nguyuh bolak-balik kowe beser piye jane? Kowe jane gareng beser apa tipes? Sik to, urung sida nguyuh. Urung sida nguyuh gara-gara kuwi mau kewan sing kurang ajar. Ayo. Ngwalih neh ning kandange mentok, Mas. Kandang mentok. Terus kula depisno malih. Wis gak betah nek iki tak tokno arep sedil, sapine ora enek, manuke ya ora enek. Kula tokne. Kabeh Mas. Ngoten wis kabar pisan. Lah niku badhe kula denok tur ngaten. Mentoke kok ya muni. Piye? Mas. Saking kewan kok ngelokke ya. Tenan aku ya gumun kok. Kewan kedewan iki pinter-pinter, Mas. Iso nyemoni ngono ya. Iso nyemoni wong. Akhire ora sida nguyuh, Mas. Ora sida nguyuh seprene. Ora. Akhire nguyuh ning omah kuwi sampinge omah kosong. Oh iya. Tenggurine bakul kopi. Ayo nek omah kosong. Kula nguyuh teng mriku.
Lah niku kan kula elek-elek nggih nyantri lho Mas. Oh iya. Ora enek banyu. Oh. Akhire kula golek godhong ora enek. Heeh. Golek plastik Mas. Oh. Plastik tipete ada jajan. Oh. Heeh. Bakdo pipis lega. Waduh wis iki gak enek godhong gak enek apa. Aja. Arep tuturno tembok ki adoh kan enek rese ngaten. Heeh. Akhire kula njukuk plastik niku. Heeh. Ah, kula tul-tulno peteng kok Mas. Aja. Tul. Jelalah kersane ngalah gak bener Mas. Napa? Enek semute abang. Wah, gatel aja bang bayi. Heh, kene iki giri-giri aku jan. Malih Mas malih godhem kok. Intinipun ndongaaken Bu Limbo. Manten berdua. Manten berdua Mas Andre. Mas Andre jenengan nggih jenengan wau ndongaaken muga-muga pikantuk wahyune judo ing donya tekan delan. Betul. Kula nggih ndongaaken. Dungane Mas Gareng kepada pengantin berdua. Muga-muga aja pegatan. Oh. Ngono kuwi wis cukup. Kuwi donga sing apik, singkat ning padat ning jelas. Padat nanging berisi. Oh. Aja sampai pegatan lan ndongaaken muga-muga Sriatmaja temanten kalih enggal pikantuk putra saha putri ingkang sing pinter, murah solehah mekaten. Aja kaya tanggoku. Oh, tangga sampean? Tanggoku ya ora gelem nglaksanakne program pemerintah. Apa kuwi program pemerintah? 2 anak cukup. Oh, kabeh. Nah, tanggoku ndek anak 7. Sampai bingung Mas nek jenengno niku. Nggih. Sampai bingung nek jenengno akhire niku. Heeh. Gak kurangan akal Mas. Sing nomor 1 niku gamel PI kabeh Mas. Oh. Nomor 1 dijeluki GPI. Soale nomor 1. Masya. Terus nomor 2 niki ROPI mergo nomor 2. GPI ROPI. Oh, mergo bapake Imam Syafi'i. Nah, ora soalnya nomor 2 bapake nggih PI niku. Ya, ROPI ya terus. Nomor 3 LUPI. Soalnya nomor 3. Terus selanjutnya nomor 4. Heeh. 4 PI. 4 PI. 4 PI. Terus anak kelima mau PI soalnya nomor 5. Ben gak kleru kok nek nyeluk. Ben ora salah. Heeh. Terus nomor 6. Nomor 6 niku adike itu PI Mas. Sik ta. Lah ya jenenge sapa? Lah ya adike itu PI. Nomor 1 GPI, nomor ROPI. Nomor 3 LUPI. 4 PI. 5 mau PI. Nek nomor 6. Nomor 6 niku Yune mau PI Mas. Sik to kok ndak enak nonton tak rasakne. Piye to iki? Nomor 1 GPI, 2 ROPI, LUPI, 4 PI, mau PI. 6 kuwi adik itu PI. Oh, iya. Heeh. Anu jenengno tipes Mas aku. Intinipun suka parisuka. Bapak Sukemi diberikan rezeki yang melimpah. Rezeki melimpah. Kathah barokah. Barokah anggenipun kagungan hajat mboten lokak nanging tambah kebak. Mboten nyandung kala nanging nyandung rezeki. Amin lho, penontonnya sing mirsani nyenengke. Nyenengke wong enek sing nyemoni kok. Heeh. Wah enek ketheke ngono. Kethek piye iki ngono Gareng? Oh, heeh. Lah pupuran nyambut gawe sewengi dadak pupuran putih berat. Berat lho masih dadi Gareng iki. Oh, kok berat. Lah rupa ganteng duratore dadi elek. Lah yo goleki sandang pangan itu seperti loh, itu. Sampean ngenyek aku nek kene golek dhuwit. Nuwun sewu Mas. Kula menika Gareng sing pun kondang kalau kok saindenging Nuswantara nate ndalang sak njurone segara Mas. Kok sumbarmu kaya ketoke. Lho. Lah nek trimo Gareng golek dhuwit apa itu? Oh. Ngeboti seduluran. Aku ngeboti seduluran Mas. Oh. Nek aku ning kene jelas. Jelas napa? Nyambung seduluran karo golek dhuwit. Nek kula mboten, kula mergawe lillahi taala mboten nyuwun bayaran kalih Bapak Sukemi. Senek senan danyang kene Mas. Mosok belas sithik belas aku gak njaluk bayaran nggone Pak Sukemi. Kok sektimen kowe? Lho, sekti kok Gareng kok. Lho. Alasane sing ngejob gak dudu Pak Sukemi ya sing ngejob bapake jenengan kok. Oh iya, silit aku. Silit piye to? Lillahi taala. Lillahi taala. Ya kuwi beda dalane ae, sing asli panggah nampa dhuwit Mas kamu. Nek kula ngapunten kula mboten trima dibayarnya teng Gareng dibayari brek kula nggih mboten purun Mas. Lah geleme? Bayari cash nggih mboten purun. Geleme? Bayari duit. Oh.
Ayo. Bayar berkeor lempok. Sindene luar biasa. Alhamdulillah sinden sangat luar biasa. 1 2 3 4 5 6. Wah, kowe ngitungmu kok mbok yo sing rada pilah 1 2 3 4 ngono lho. Heeh. 1 loro. Loro. Ayo. 3. Lupiki. Ya, ya seneng meno. Heeh, seneng aku kuwi. Aku seneng kok kuwi. Ja, terus Nomor 4. 4, 5 6. Tek mun nyepelekke itu satu orang. Ih, kamu gimana sih kalau mengingati itu yang jelas dong? 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5 6. Oh, ngono kuwi apamu peh porsine besar mbok hitung 2. Ngono kuwi ora adil ngono. Wong ya siji lho. Deloken. Soale niki sinden berbobot, Mas. Oh, iya. Berbobot suarane. Sapa sing ngomong? Lah apa? Bobot ya bobot awake berat badan kuwi lho. Iya. Ning yo kan dijangkepi ben urut. Ah, ora enek iki ora dadi, Mas. Ora dadi. Ora enek sing tuwa kaya niki ora dadi. Sing mangestoni tidak Sing ada. mangestoni kok ya. Ini ada Dik Niken Salindri Oh, iya. yang sudah ditunggu-tunggu para warga masyarakat Oke. di wilayah Beci dan sekitarnya. Oke. Kita tanjakan ya. Ya, kita celuk saja. Ayo, disepoti, ayo Ya, kasih musik biar hebat. Iya, oke. Heeh. Yo. Yo. Maka. Hop. Wah. Terima kasih. Wah. Iki ngeti apa ki? Cek mi. Nggih. Nggih. Wilujeng dalu selamat malam Dik Niken Salindri. Sugeng dalu, selamat malam Mas Akbar. Nah, bertemu di Desa Beci Kecamatan Kedewan. Oh nggih niki teng Bojonegoro nggih Mas. Betul, Bojonegoro Nggih dan alhamdulillah saged ketimbalan malih teng Bojonegoro. Teng daleme Bapak sinten? Bapak Sukemi. Bapak Sukemi. Nggih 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 ngaturaken matur suwun sangat kagem Bapak Sukemi. Sampun nimbali Mas Akbar kalian kula. Mas Akbar sak rombongan mugi-mugi panjenengan sehat selamat wilujeng Bapak. Amin. Dipun paringi panjang yuswanipun berkah Amin. rezekinipun rezekine muga-muga ora lokak ning malah kebak ngoten nggih Mas. Nggih. Uga mendoakan pengantin berdua. Nggih. Ya. Namine Mbak sinten Mas? Mbak Sevi Yulia Andriani, Mbak Sevi Yulia. Mbak Sevi kalian Mas? Mas Andre Adi Mas Pratama. Andre. Wah, nggih mugi-mugi menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet diberi momongan. Amin. Semoga langgeng. Amin. Nggih pernikahan itu pernikahan yang pahalanya luar biasa. Sunnah Rasul. Pahala yang selama-lamanya. Amin. Mas ya umbah-umbahe tiga bojone iki pahalane iki akeh banget Mas. Iya, betul. Salim tok iku ya wis pahala. Salim istri, salim suami sama mencium hajar aswad. Siap. Cah pondok kali. Nah, ya. Mas yo gurung ngalami ki ning kan, ilmu dari orang tua. Nah, kita sebarkan. ngono. Pak Sandi dengarkan. Iya. Ya luar biasa. Iki disopo to? Ono bulus iki lho. Disopo. Wis kadung oneng-oneng putih ora dijak omong-omongan iki lho. Yo nyak golek pangan sak emplokan direwangi wedakan koyo ngono kuwi. Non. Hah? Non. Non piye to ki? Non aku lu celuken. Nggih. Oh, ayu-ayu pekok. Piye to piye? Lah wong kon nakoni aku kok non. Non. Piye to ki? Nggih. Lho, Wong aku tak celuk mataku lho ki ngko. Seto. Wong Mbak Niken ngomong-omongan karo aku penake banget.
Mbak Niken sudah makan? Sudah Mas Akbar. Luar biasa. Tadi sudah ketemu Bapak Sukemi? Oh sudah, wow teng mriko pun salimano. Luar biasa makannya, hidangannya hebat ya. Inggih. Nah, wonten rawon wow tasih anget wow nggih. Rawonnya enak sekali ya. Genten aku. Genten kowe. Mbak Niken. Non. Dugi mriki jam pinten? Nggih. Mun mam dereng? Non. Mun ngombe? Nggih. Piye to iki? Anu ki bintang tamune Mas Gareng Tipes dan Mbak Niken Nun. Non. Telek. Asem iki. Piye to ki? Piye kabarmu wong ayu? Alhamdulillah ya ampun Pak De. Piye kabare sampean? Alhamdulillah wilunyeng. Wilujeng. Wilujeng. Aku ya lebih lunyeng Pak De. Ya ampun Jan. Ya. Suwi ya dhewe gak ketemu ya Allah Pak De. Piye sampean bojone sampean kecik apa enggak? Iya lah bojok wis tak pateni kok. Ya Allah. Lah kok sampean gak ngesane? Anake sampean ke piro? Anakku sing loro. Sing nomor 1. GPI. Sing anake jenenge JPI wi. JPI nomor 1. Oh, JPI nomor 1. Sing nomor loro kondang lho. Mosok. Kandhari kok kelas loro lho wis kelas loro SMA kondang. Mosok to Pak? Kandhane kok kondang opo kondang? meteng. Meteng kok bangga. Ya bangga no, wong wedok iso meteng kuwi tegese bibit unggul. Kok iso bibit unggul? Iso meteng kaya kondang to kaya. Wis rabi ora masalah. Wis rabi. Wis rabi kok ya. Mosok to. Iki piye to bocah iki? Lo kan ini namanya interaksi. Iya. Jadi kita tuh harus mengimbangi Pak De. Iya. Jadinya kan kita itu ngomong-ngomong itu kan harus sesuai ya kan? Oh Pak De. Iya. Lah sampean ngono kok pupuran putih-putih ngono ki ben apa ya? Iki ngono ya ben gak ireng. Putih yo gareng yo ngene iki to putih ngene iki. Lah nyapa kok gak dicet ireng ae ngono ya Pak De? Cet ireng yo oli yo dikira munyo aku demit. Lah kan malah penak ngono lek dicet ireng ki dadi lucu ngono lho. Nah, penak nek ditumpaki. Lah kan lek putih kan dadi koyo pucet ngono to Pak De. Iki kok kaya sumur kompan ta Pak De. Hah, Pak Sukemi kok nanggap. Pak De ngerti ra gara-gara ki mau dodok delok jarikku wis ra apa-apa ki suwek lho. Kandhane Niken Salindri ki nang YouTube kondang kok wis sinden sing ngentekno jarik. Ya ora apa-apa, jane kasih kuwi. Alhamdulillah Nduk, saged pinanggih masyarakat wonten ing Beji kanthi kahanan Rahayu Wilujeng. Delokon ke sing enom Joko-joko awor Joko-joko ketok gantenge. Sing tuwa awor tuwa jan kowe tok. Nyapa? Ketok tuwane ngono. Ora. Piye kok malah ngene iki guyub rukun Pak De. Guyub rukun warga masyarakat mriki. Ngaturaken matur suwun ugi sampun rawuh hadir di acara malam hari ini. Mugi-mugi sing enom-enom enggalo entuk pacar, sing jomblo-jomblo enggalo entuk ganti. Lah sing wis duwe bojo muga-muga. Sing wis duwe bojo? Ya. Sapa sing muni ya? Wah, tak idoni raiku lho ngomong. Ya to sampean ki. Iduk mental. Oh ya iso. Lah wangi apa piye? Hah? Nganggo masker. Kecuali lek aku nganu sampean ngono iso. Sampean ngidoni dhewe piye? Enggak kalu kamu meludahi saya nanti saya ternoda dong. Walah, Alah kok iso-iso ae sampean ki. Anu Dik, ini kan ditanya. Ini kan Gareng rumahnya lokal Bojonegoro. Bojonegoronya mana itu? Ditanya. Pak De, rumah Bojonegoronya yang mana ya? Rumah saya itu pindah-pindah. Oh, pindah-pindah. Oh, rumahnya banyak Pak De. Menungso rumah banyak iki kewan asem iki. Bocah edan iki. Kan pakai bahasa Indonesia. Rumahnya Pak De itu akeh. Iya dong. Di mana? Kan kemarin itu saya di Malo. Ya terus pindah lagi ke sana lagi. Terus sana itu di mana? Iya, itu saya terus mengaleh di anduk sana. Mengaleh itu apa mengaleh? Ngomong kok kami serontolen itu. Itu loh. Kami sosol. Pindah itu loh, pindah. Saya pindah ke
ke Malo terus terlonte-lonte di sana. Terlonta-lonta. Soalnya kan gue kan lama di Jakarta. Iya. Jadinya kan saya itu di Jakarta di sebelah mana, Pak De? Itu di Kalideres. Oh, di Kalideres. Oh, kalau aku seringnya di Tanah Abang. Abang. Kan Jakarta. Jadi lu sih. Lu nggak bisa sih. Iya, apaan sih? Aku gelo karo awakmu niki. Enggak kan aku jadi jelek kalau kamu kenek-kenekan. Wih, bosok. Yang nenek-nenek kan siapa, orang aku gini-gini kok. Aku kan gemes gini-gini aja. Ngosek to Bojonegoro ki ngendi ben warga ro. Nggih kula punika anu Kalisari. Kalisari Diase. Asem iki. Aku survei karo Pak Sandi ya. Ora Kalisari, Mas. Nanti Pokah. Pakah lho. Pak. Iki nggon begenggek tok to iki. Begenggek itu apa, Pak De? Begenten. Begenggek kuwi telo diparut terus digoreng, dikai gula kuwi begenggek. Oh, berarti ning nggone Kediri jenenge jemblem iku, Mas. Ya, itu. Kalau di tempat saya itu namanya begenten alias begenggek. Oh, alah lha kuwi begenggek rasane enak iki, Mas. Wah, enak jabang bayi kok. Iya. Iso punel lho. Aku seneng ibu begenggek kuwi. Kowe yo doyan begenggek. Doyan kan Kase Kediri kuwi jemblem. Oh iya. Kalau di Kediri itu jemblem itu begenggek ya? Iya. Loh, salah. Kalau di sini begenggek, kalau di Kediri itu jemblem namanya. Iya. Oh ya seneng begenggek, Mbah. Kok tak wapuk. Mas Akbar nggak seneng begenggek? Ya kalau butuh saja. Geragas. Maksudnya nek butuh, maksudnya nek pas pengen jemblem kuwi lho. Ketoke meneng ya kurang ajar. Kebaya merah. Bocah digedhekno. Kok iso kebaya merah iku? Niki di live kali Asta Brata Media. Ugi saking WMC Mas Karno nggih. Matur sembah nuwun Mas Karno. Deknane aku mbok gawah yo nang Karimun Jawa. Wah. Guru-guru wong kuwi aduh jabang bayi aku. Ayo, iki diselingi tembang-tembangan. Oke, niku wau wonten pamundutan klebus saking Tante Jessi yang ada di Hongkong. Wes nyawer, Mas. Nyawer ditransfer 1 juta. 2 juta. Lagu sing lagi naik daun. Iya, didoakan semoga Tante Jessi sehat selalu, panjang umur. Semoga bisa ketemu di Indonesia. Amin. Dan semoga sehat selalu. Amin. Mas Gareng kuwi apa ngerti artine klebus ya apa ngerti, Jal? Lebus kuwi udan. Gak sing tau wadus kuwi. Kuwi lebus. Lebus kuwi sing ngene. Wedhus sih. Wedhus. Wedhus kuwi sing kalau sing awake diguyang banyu. Kuwi adus. Adus sih gak ada jajan. Kuwi kerdus. Malam hari ini aku pintar sekali ya. Iya. Ini kadungaren utek kamu meletek ini. Utekmu dhewe iki. Kok iso? Sinden iki jan upama lomba paduna juara nomor 1. Iya. Iki mau sing nyuwun ninggal katresnan wis katur. Nggih, wonten keluarga Bapak Marjuki. Lagu ninggal katresnan paket komplit. Oke. Siap. Masuk kas. Oke. Ada yang minta 1 2 wau Mas sampun di sawer. Kita pinangkani nanti. Iya. Nanti. Iki lagune sing enom-enom wae ya. Oke, kelebus. Mungkin ada anak-anak muda kita hibur. Oke. Nadanya Mas. Kelebus Mas. Dicoba dulu. Nadanya A. Oke, sebuah tebang bersama dengan Salendri ada. Bisa jadi MC, Bang. Aku. Wah, sampean ini selain pelawak cucuk lampah MC. Wah, gini iki namanya Gareng serba bisu niki. Hebat sekali. Bisu piye to? Saya sampean kan tau bisu. Enggak. Oh, tak sudah. Wis mari. Wis mari. Bisu kok mari ya. Oh. Disiarno ora? Siarno no ben meriah. Yo ngono lho. Asik. Urang. Oke, para hadirin yang berbahagia, para tamu undangan yang hadir di kediaman Bapak Sukemi, sebuah tebang yang akan hadir bersama
artis kita Niken Sa Lindri bersama Asta Berata. Ada bos. Oh iya lambene tenan koyo silit pitik. Eko Mas. So minggup-minggup. Kaya pitik arep ngendhog ngono kae mengkap-mengkap silite. Iso mbut. Kulino nginceng iki. Lah aku apa ngingoni kuwi kok. Yuk, kelebus dadekke. Oke. Adane di dhuwurne, Mas. Nah, di dhuwurne satu ya. Dhuwurne satu. Oke. Asta Berata. Oke. untuk pinanganten berdua. Jangan duduk dulu ya Dek Niken. Jangan Lebus untuk pinanganten berdua gitu Mas. Maksudnya lagunya dipersembahkan. Oh iya tapi jadi gitu malahan. Iki ono sing salam-salam. Salam-salam nggih. Pak Pur Dinano apa Dinamo iki? Ndumpil Madiun ikut memantau. Mbok bilih kepareng lewat Mas Akbar titip salam kagem alumni SMPP 85 Nganjuk ing pagelaran menika. Ini juga ada lagi Pak Ngatijan uga kepareng rawuh nyuwun asmarandana mijil ketoprak.
Uga iki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu macange. Kula Pak sapa ki Pak PI jenenge. Sik. Tak wacane sik ya. Sumprit ta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu macange kula Pak PI. Lah iya to. Kandhane Pak PI ya iki. Ya kuwi sing duwe anak nempi. Dia anak sapa? Nempi mau. Aduh, muni nempi iki gak apik. Lah kan sing marahi sampean mau. Lah iya tapi aja mbok nekno plusno nempi ngono gak apik. Lah wi matas muni sampean. Aku kan ngomongi gak oleh muni nempi. Oh, ngono. SBA iki sedulur Bayu Waji Pak PI saking Kasiman Bojonegoro. Alhamdulillah. Badhe nyuwun tebang cewek gaul. Oleh sangu 5.000. Wah, lumayan bersyukur no. Ah. Ya teko sapa wi mau Ade? Mas Mariman Sarongan. Mbak Niken. Nggih. Mbak Niken di request lagu saka Mbak Tante Jessi ya kuwi apa mau kelebus sama ular kambang disewer berapa? 1 juta. 1 juta. Kuwi 5.000. Lah nyuwun apa ki kudu dipinangkani lho Pak De. Iya. Nyuwun ikan. Jaluk awakmu, Nduk. Aja. Wah kae. Masa. Heeh. Wah. Sama 5.000 lah aku diundaki. Pira Nduk ngono? 10.000. 10.000. Ora apa-apa, penting barokah. Minta lagu apa? Apa sayang? Aja. Apa? Jebret. Apa? Berbeda kasta. Oke. Lagune berbobot. Enak toh lagu kuwi? Wonten tapi kulane mboten saged. Anu mau pamundhut jare ada 1-2. Ada 1-2. Yang request siapa? Sing tuan rumah. Oh tuan rumah. Oh yo dipinangkani ya satu kali lagi Mbak Niken. Tapi mintae Thailand full. Wah, lah iki Thailand. Omahe Mas Gareng iki Thailand kuwi. Lek niku mboten Thailand niku perindapan. Perindapan kuwi. Ngawani ngap. Cokot pisan. Wis Gareng kok ganas to kowe iki? Lah yo. Ora ganas piye Niken. Gareng kok nyokotan to? Niken ngene-ngene karo aku lho, Pak. Aku wis sadar nek aku mrongos kok. Iya. Oh iya sampean rada. Iki ora mrongos kan. Oh, sampean gingsule kakean niku. Ora gingsul kan ora. Gingsul kabeh. Nah iya. Asem ngene iki yo barokah lho. Barokah. Upama untuk gak mrongos ora laris masamu. Oh, ngono lah untuk kula gak mrongos. Aku tak pirohonmu sing mrongos kok. Endi? Andikane tak inceng kok. Endi? Bareng kok ngincengan. Pane sampean kok gumes ngono to Pak De mbek aku. Aku yakin supaya aku gumes, Nduk. Sayang to berarti mbek aku. Oh, sayang dong. Alah, sampean gelem ya dadi pacarku? Alah, mau kan mau aku. Lah nyapa? Sorry, harga diriku terinjak-injak seumpama aku. Enggak mau. Pak. Tidak, aku tidak mau sama kamu. Mas Gareng imut anu wajahnya dikinikan imut itu wajahnya. Ayo to Pak De dadi pacarku gelem ora? Aku tidak mau. Lah nyapa? Upama aku mbok sir yo mau tenan kok, yakin? Lah nyapa? Lah upama kok. Tapi sampean gelem ora dadi pacarku tenanan iki? Gelem. Aku nek sing mau. Ayo share-nya satu kali lagi. Yo 1-2 ayo. Ngerti ono aku ya meni moh ngono. Oke, 1-2 Mas Gareng diumumkan, siarkan. Nadane di dhuwure Mas. Nadane Mas. Tris, oke. Para hadirin bersama Asta Barata tentunya sebuah tebang yang kedua dari artis topnya Indonesia, sinden terviralnya Indonesia, ada Niken. Aku ngentenimu. Porque
Oke, terima kasih Dik Niken istirahat. Terima kasih. Oke. Untuk Niken Selandi silakan menjenguk dulu, oke? Duduk menjenguk. Iya. Aku wah tapi bengi iki sampean lucu tenan. Lucu saking lucune ya ta. Mau Dik Niken main disawer 1 juta, masa sampean ora? Alhamdulillah suwun Mas nggih. Iya, Iki 100 buat kamu. Iya, terima kasih Pak matur sembah nuwun. Oke, wis tau nyekel duit 100 urung? Wis tau nyekel urung? Wis. Wis ya wis, ora usah. Nyapa kok nyekel duit 100. Urung, Pak. Lah ya urung to. Urung. Lah ya urung, nek urung aja, engko pas bahaya, mbok salah gunakan. Sik, ndi dhuwit mau. Sik urung cetok patek. Awakmu gong patek cetok dhuwit. Heeh. Saiki. Tes ya. Ya. Suara hewan. Ya. Sapi suarane piye? Moh. Moh ya wis. Moh ya wis udah kayak duit 100 kok mah. Ayo lanjut Dek Sinta Media Palopi. Masemi. Dek Sinta Media Palopi jumeneng kasih musik biar hebat yuk. Ayo. Dalange telek. Ha ho ha hey. Aku anggere nek sing cilik ini mentelo ngulu kowe. Iki upama pil ngono wis gak usah nganggo gedang kolu iki. Wong kok kanibal. Aku ora kanibal mung gragas kok. Wilujeng dalu selamat malam Dek Sinta. Sugeng dalu. Ini Mas Akbar. Nggih, niki sowan wonten ing Beji. Nggih, alhamdulillah yang kesekian kalinya nggih. Kedua kali niki bertemu dengan Mas Gareng Bojonegoro. Gareng tipes. Tipes. Nah, hati-hati aja nyedak-nyedak engko nular. Aja Mas, virus iki. Virus piye aku ngono wis njuk elek ngene iki alhamdulillah. Lah. Nggih. Iya. Pripun iki, Jan? Piro? Juragannya Beji. Piro? 5.000. Iki ngono gak 5.000 goblok tunggale dalang. Iki ngono 10.000. Lho kok iso? Iki 10.000, lah iki 5 tambah 5 lho, 10. Oh iya. Oh 5.000. Piro Mas? 5.000. Oke. Ana ngono ya oket ono ya. Oke, yes. Dek Sinta mendoakan apa kepada temanten berdua? Nggih, mugi-mugi kagem temanten dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet memiliki momongan. Amin. Mugi-mugi bahagia. Amin. Sejahtera. Amin. Sehat. Amin. Walafiat. Amin. Kagem Mas Gareng ndang mari tipesmu. Nek aku mari, Nduk. Nek aku mari tipesku ora payu tanggapan. Lho kok iso yo ganti jeneng to? Aku ndek iki diganti jeneng anu boleh, Mbok. Diganti jeneng apa? Kula teng mriku diceluk Abah. Oh, Aboh. Abah. Oh, Abah. Kula nggih mboten purun Mas diceluk Abah menika. Lah kae napa? Nek gurine kok abahane Gareng kok. Abahane Gareng. Oh alah. Ayo mono abahane Gareng. Heeh, Dek Sinta. Nggih. Ini ada permintaan gubuk asmara. Oh, nggih. Selindro, yo gamelan genti. Oke. Gamelan. Gubuk asmara. Emane panjake adoh kok iki. Lah iya. Gubuk asmara atau gazebo asmara. Iya, Yo. Api. Ora kok. Ya. Lanjut, gubuk asmara dadekke Dek Sinta Widya Palopi. Ya yuk. Maka. Katur pinangkanten berdua Mas Andre Adi Pratama, Mbak Sevi Yuli Andriani, bahagia selalu dalam menempuh bahtera rumah tangga. Aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning cedhak kebak tulisan warna
Warti wiwit yen tumeka saiki kupo kae gak cerita tengah wengi nganti gagat rino. Tembang mereka nggih katur Bapak Sukemi sekeluarga. Nggih mugi dados jampining saya. Oh iya. Lanjut. Catetan sajroning ati datan luntur saya merati. Aku kowe dadi garwa mergo leren ning kubur asmara. Liwat aku kelingan kupo kae yen tak leren ning cagak gebak tulisan warna abang tondo isih sayang jenenge kupo asmara yen kae tak andum tresno tanpa bental tanpa kosa kon abote tetambat asmara kupo kae nyimpan wiwit yen tumeka saiki kupo kae kebak cerita tengah langit nganti gagrino. Catetan sajroning ati datan luntur saya merati. Aku kowe dadi garwa mergo leren ning kubur asmara. Oke, terima kasih Dik Sinta. Nggih. Diterus nih Mas Gareng. Nggih. Kurang Mbak Enggar karo Mbak Sri Wahyuni jumenenge bareng. Oke, yuk. Pak Enggar sekalian monggo jumeneng saking sasana palegan. Truk. Yuk, ayo. Oh ngaten. Oke, siap. Ayo. Lagune iki ana sing nyuwun lali janjine. Mau durung ya? Dereng. Nggih, berdua. Siap. Nggih. Berdua. Ayo Mas Gareng ngadepi sinden 2. Oke. Siap. Oke, sing bakoh. Lali janjine digedrukne ben meriah suasana pada malam hari ini. Oke. Beji bergoyang Mbak Enggar bersama Mbak Sri Wahyuni utawa Sri Pesek. Oh iya. Yuk lali janjine buka saka tenor gedroke. Ya yuk.
Lanjut. Janjane kowe ning dintekne janjane kowe nganti kelaganmu saja nyuwian Terima kasih. Terakhir, yuk Dek Sinta sama Mbak. Ayo Sin. Ah. Berdiri Anjak bareng. ngendange samben delap. Ada kan. Kakak kula. Musik kayak urung kok. Musik urung piye anu ya. Gedhok jireng kok dagat diunekno. Ayo. Ya ngono kuwi melatih kok anu kefokusan kok. Melatih Kefokusan. aku fokusan ibarate Mas. Ibarate iki sawangane kena pinggire gak ya lara masamu. Ya. Marem Terima kok. kasih. Terima kasih. Ayo Sin. Siapa? Sintra? Dek Sinta sama Dek Mbak Niken. Sinta sama Dik Niken Nggih. Salindri ya. Ah nggih, monggo. Hah? Mas Gareng. Dalem. Delokan ya pernah buku sing lho. Wetenge iso rapas. Salah Mas. Mas. Sesuk dius gekno itu apa lanang ya. Kuwi hamil di luar nikah lho. Wis mbok tingkepi purung. Engko nek umur 7 wulan sampai telan mbok tingkepi nek kesusun bayi kapok kowe. Aku gak wani ngendo Bambang aku, Mas. Ngapa? Dulur lanang kok. Oh iya. Apa ki lagune? Gelo. Gelo, oke. Gelo. Dik Sal. Dik Niken sama Dik Sinta. Wah. Rembulan dan matahari. Rembulan dan matahari. Nenek kula, Mas. Gelo, Kula. Kowe Petir. Bledek kowe. Kula bledek. Alhamdulillah. Bledek nyamber ndiasmu kuwi. Ngono lho, dipangan ngono lho. Ngono nek dipangan aku seneng aku. Aku ra wani nesu kono sing bayari kok nesu ra bayaran sudah dipegat karo bojoku aku. Wadah. Ayo gelo. Monggo. Oh ya. Wasik. Katur ugi Pak Lasiman.
Romanto saking Nganjuk. Makasih Man. Surya Audio. Terima kasih Biniken. Oke, Mas Gareng. Sampun sawetawis anggenipun pun ingkang daken kan marang penganten napa doa dan kalimat terakhir Mas Gareng. Kalimat terakhir mudar ya aku asem iki. Maksudnya ning panggung ya ampun kok galak men to. Lah kalimat terakhir mungge wong arep mudar kok. Nggih. Ora nesu. Wong seni gak oleh nesu. Iya. Kandhane kok nesu ora oleh dhuwit. Nyeni. Nggih.
ndongaaken dumateng panjenenganipun Bapak Sukemi Ibu Tarni mugi kemawon anggenipun kagungan hajat mboten lokak nanging tambah kebak mboten nyandung-nyandung kala nanging nyandung rezeki. Nggih. Pengumuman untuk netizen yang berada di Nganjuk. Iya. Besok dalang-dalang muda Nganjuk akan menggelar pentas kolaborasi. Pentas kolaborasi. Apa ki dalang-dalang nanti ding. Nanti apa ki dalang-dalang muda ki nggawe paguyuban pada tandang. Wah, paguyuban dalang taruna Anjuk Ladang. Alhamdulillah mugi barokah. Mugi kutha Nganjuk. Tansah kuncara. Besok sing mayang Masku Mas Badar. Ganggu dagelan Mas. Mboten nyuwun klasik. Murah-murahane Mas. Oh mboten 35 dalange pun kruyukan kok kathah. Ora apa-apa. Mas Badar besok. Nggih, ingkang sadèrèngipun ndongaaken temanten kekalih mugi dadosa judu ingkang selawase ing donya tekan delahan. Nggih, amin. Amin. Sampeyan durung nate melu Masku ta? Dereng. Pak Anom. Pak Anom sinten? Lah kono Pak Anome aku selenge. Kere. Yo nonton akan yo. Nggih, monggo, katur.